Ya. Mbak Yupi kali Mbak Ranger. Yo, berdiri semua berdua ya. Ngirit mancing delak mongso hambujung mancing. Lho bubar iki Mbak Lucy, Mbak Dinku. Top ya. Yo duduk. Ya. Yovika. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Ranger Melediana Putri. Selamat pagi Mas Akbar. Wedo, aku rong minal aidin wal faidin kalih panjenengan. Oh iya, salim sadaya. Iya. Ya minal aidin wa faizin malam batin ya Mas Akbar ya. Yen aku duwe luput linebura dina fitri ya, Mbak. Injih, kula sami ugi nonton nggih Mas Akbar nggih. Nggih, mriki kalih sinten wau? Kalih Bapak. Amin. Injih. Lho kok amin piye to? Ya maksude niku tesih ditutne kalih wong tuwa. Alhamdulillah. Maksude iki ditirakati kalih wong tuwa. Nggih. Iya, Mbak Yovika Kalih Ibu to, Mas. Iya. Ya apa to den nganggung. Ya yang. Ayo, bawa ya berdua bawa. Ya. Bebas bawanya berdua. Ayo. Apa? Mati, Mas. Apa? Mik kula mati, Mas. Malah mati gitu. Ya. Ja, sampun. Sampun ta nggih? Dienteng nggih, Mas. Ayo. Enteng Mas. Bawanipun menapa? Bawa sesedeman Mas Akbar. Jos cocok menika. Nggih, cocok panjenengan. Selindro ingkang rasa. Ampun gagas guren teteker. Ayo, sing anu sih, yang kakak dulu, Mbak Ranger dulu. Oh, aku dulu. Iya, no. Oke. Kakak. Kakak biasanya udah kakakmu. Biasanya sayang. Sayang kakak. Ora. Oh, ini mau guyon. Iya, guyon guys, guyon ya. Baby. Iya. Meneng. Iya. Ganti adik, ya Bika. Ya, kakak adik. Sowan menyang kutuk gede. Ya Bika. Terus? Selendang kuning kang saking bukit. Ya, Mbak Yo.
Mbak Angel. ing wasesang ngungro Tak ya. hangungrom marang bendera Angel. Tegamu. Mbak Angel tak jak omong-omongan. apa Iki aku nate membaca buku. ya Cara mempelajari karakter wanita itu dari jawabannya. oh dari jawabannya Aku nak urung tahu serawung karo Mbak Renjel to. Aku pengen roh karakter Mbak Renjel. Ki upomo lho, upomo ya. apa iya upomo apa Upomo wis lupakan penonton, lupakan konco-konco, lupakan netizen, lupakan mau wis duwe calon, lupakan calon dan lain sebagainya. oke batas nyapus pokoknya Wis lupakan pokoknya ya lupakan. Upami kudrati Gusti Allah panjenengan iku dadi bojo kula. Panjenengan yang njaluk mas kawin apa? aku aku pengen mas kawin 30 gram emas 30 gram emas. terus mobil Hyundai Palisade yes kuwi terus Oke, ini aneh tanah 1 hektar apa? 1 hektar Oh tak kira lemah sak. Lemah sak hektar. Kuwi emas 30 gram mobil Hyundai heeh karo tanah 1 hektar tanah sak hektar. Saiki nek Ayu Tika. Lupakan calonmu, lupakan lain sebagainya. Upama dadi bojoku, sampean njaluk mas kawin apa? Kula, Nggih. nek kula nggih sakle maringi masaker mawon. Ya. Lah berarti kalau Mbak Renjel itu adalah nek Mbak Renjel itu tipe setia. aku setia Nggih, mergo njaluk sing apik iki malah setia. Wong sing setia iki malah jalukane sing dhuwur-dhuwur. Pengen ndelok pengorbanane wong lanang kaya ngopo. Heeh. Karakter panjenengan niku. begitu ya Nek Mbak ya bika menika karaktere sabar. Mas kawine monggo. Dadi sok upama omah-omah, upama ana gegeran, kuwi langsung eling karo mas kawine. Upama sing lanang nesu nek ngene. Oh, bojo ngono. Terus iki Mbak Yobika nyedak karo ngene, Mas kawin. Iki kan mas kawine, ngono lho, Mas sing tak kekne. oh sedikitnya loh Ayam. Terus kok iki mau? mas kawin itu ya untuk mas kawin Ayo lah ya Mas kawin. Mas kawin. dia sulestya pijer ngincangake alis Anu ya, terakhir tuh ini. Ayo bareng berdua. Ayo. Rumangsane dhewe berdua maju bareng. Ayo. Terus ya. terus Ya. tresno sasideman Yo.
berdua mungkin dangdut slow. Ayo, yuk bacot ke. Urip ana kota Terus Mbak Lucy, terus Mbak Denko. Ayo Mbak Lucy dulu, dangdutan Mbak Lucy goro-goro. Ayo.